Kono. Kamu goreng. Ya orang dulu. Iya, temen ning terakhir poso. ayo. Poso rek terakhir. Ya terus Rio yang kene nanti. Ya jajan. Nang duline. Ayo takok apa? nang Bromo. Sanu masalah. Sanu. Yo sampean katut. Wis cair lah wong jenenge turun mesti sami. Kayak awake dhewe nang kono gak cocok. Lah kaca sampe Awake dhewe kono kreator, Bos. Terus Otomatis kan yo ngomongnya wae sing dikono. Ngono emang nggak drone bareng terus kedaten koyo sing wingi-wingi. Apane udah gak seret-seret nganggur. apa? Masalah apa? Saya tahu Mbak. Wingi kowe enek sing drone. saya tombol. Wingi kowe enek sing drone. Sebenarnya gak oleh sih. Tapi enek sing nekan gawe. Kenyataane akeh kaspe lho kono. Orang dilo pas itu gendruwo tak Gak ngono ya, gak apa-apa sih kaspean. Atasane kaspe. Atasane kaspe kok jadi permasalahan. Nah, jenenge wong Panganane wong biyen ya. Nek kaspe sing mau jupuk mah godhonge, terus gawe awak merotot teler, ya gak oleh, Bos. lah kaspe kan genderuwo Lah yo, kaspene kaspe. ya sekali Kaspe rasta. Walah, tuh kalau rasta Doyan kowe. gajah. Ya model kok kaspe yo. akhirnya kesiklan ditutup. Apa? Akhirnya Oh, ceritane apa sih? ngene lho yo, enak wong ya jenenge dolen nang niku. Jelas aja. Jelas sih. Terus kan otomatis iki ngono momen ya, nyimpen momen. Biasanya nama dhewe kan di kamera. Soalnya kan enek tulisane gawe ya drone. Enek peraturan gawe ya drone. Tapi enek sing nekan ya drone. Marun terus konangan kebon kaspe ku mang gak cilik. Kurang hektar. Akeh. Gak ngitung coro digawe awakmu nyedot ya. Cocokmu kobong. Berarti cara nandure pinter ya, cara dinceng ya gak iso kok iso. Terus makanya kok kan opo gak oleh drone kan enek sih ya. Iya kan. berarti nang kono iku wis iku lah Yo. karo anjing ini Berarti maksudnya sengaja kuwi. berarti maksudnya peraturannya gale drone kenyataannya ono. Kaspe ku mah. Berarti kan enek sing ditutupi. Tutup sing gawe tulisan aku gak ngomong sapa ya sing gawe tulisan yo. Iya. Sing gawe tulisan. Berarti sakit ditutup oleh yo. Ya kan ngandung kumane. Yo mungkin mari konangan iki ya ngono. Mari konangan lho. mari konane Tapi nek Yo gak kono. tapi nek Yo untuk yo biar lanjut. ono wisata tetep yo, nek wisata. Wisata itu Tetep yo. Cuma anjing kan biar kan gak wedok. Berarti saiki intine terungkap kene opo kok. Gak Gale drone. Berarti ku yo gantine bunga lavender yo. Iya. Jadi kan terkenal lavender yo. Tapi kan Lavender tau apa ya? Heeh. Lavender sak. Ini lavender lho. Yo apa? Nek lavender ngarai lamu liyeng. Nek iku mang ngarai wong liyeng. Cuma kadang-kadang awake dhewe gak senyalan. Sopo-sopone kan awake dhewe gak keluar. Tapi sing jelas wis ketemu kan terus ya wis disita. Tapi wis dosut. Wis Kena ngomong. Nek masalah kena iku kan soalnya lahan niku dadi gurung Iya. konangan. Apa iku kan ya cek gurung ini jenenge apa nah mestine lho yo. Berarti cara nandur ilegal. Mestine. Makane gak ono sing ero koyo gurunge. Mestine ya lereng sih. Yo termasuk Gurunge gak iso sih. gak iso sing pasir. Tapi pinter nek nandur gak gelem iso nek boleh. Nek iso rak boleh kena keinceng yo. ini nang iso ya nang kaspe temen Lah iya, pinter sih termasuk ya. Berarti nek dulu kok kaspene siji ngono. Berarti ini kok yo nek apa-apa nek tulisan peraturan ini kalau ini kalau ono mesti ono wajib.
Oh, gak usah. Ini banget tulisan dilarang parkir. Itu kan Kalau ada macet kayak gini opo? Terus teman, terus mungkin terus merokok anak. Rokok. terus awakmu karena mau jajan mau rokoki. Podo ae tak delok. Sampai siku kok beli nanti kok ngambar-ngambar. Wis kakek memang Bromo wis nanti. Nanti aja nih posisinya kalau hari tidak baik-baik saja. Saya ini contoh ya, nang Jombang aja ya. Begal kalau itu, Wah, kayak gitu. Oh, bukan ini yo. Contoh itu enggak. Ini kan jarimu ya. Anggite wedi tak tobrok ae enggak. Yo iya sih kudu ditambah lah. Supo mau dicegat kakek diajar aku tak tinggal pedaku yo pedamu ya. Malah dari pedal. Kalau tukang parkir lah. lah ya ngomongnya sedang tidak baik-baik saja. Kalau contoh ya, mesti ini namanya itu gara-gara ya, bu obat-obatan, bu barang kuman, bu kaspe pasar kuman. Ya bukan sih mukibat. Tapi kowe ingin aku demen. Wah, demi kok kuwi gak udan sih. Iya. Iya. Ngono lho kakak ae. Nanti kulitnya kulit badai kan. Oh, masuk angin, mobil. Iya. Tapi menurutmu, cara awet dhewe saiki ya dicegat. Iku awet dhewe bales pak menengae. Ambek dhewe ya lawan bah kuno arek-arek bah kuno sing penting awake dhewe gerak. Timbang gawe apa-apa, masuk kalah sing penting aku nonyo. Nah, mending gerak ya. Gerak lain. Apa kita gerak? Gak ngono, soalnya kan awal sih yo. Enek kompetisi ini ngelawan begal ya. Begal berarti terus sama ngomongnya cekel. Kan ora ikut saiki. Wis tapi asline koyo membela diri kan gak apa-apa asline kan. Wis gak masalah. Mancingnya gak salah bagi cekel ya wis yo. Pasrah. Pasrah. Nanti kan ini hukumnya kan ya rata nggak ada ini berarti. Iya. Awake dhewe bener kok. Mengadu bela kebenaran. Iya, sakirane lagu bayar. Aduh, ya ampun piye iki. Nanti aku cara musuh begal. Begalnya nek masuk iki. Aku dicekel. Celukno ae pengacara dukun. Wah, iya. Wah, Jenenge siapa lagi? Daus. Di bukan sama balik nang gunung-gunung sih. Oh itu ya di gunung be. Jadi orang ngerti larang kayak ini lu. Gayo lho di gunung. Belum kembali. Ini saya ditanggapi. Cuma kadang-kadang itu kan ada nonton itu kan kocak kayak. Kocak. Tapi kebancet kocake. Maksudnya kocak itu ngene. Kayak sing begal kalau dicekeli kuning, terus nyolong kayu kena 10 tahun korupsi sakmono kayak kena 6 tahun setengah kan yo macam-macam jenis saiki. Hukum kono. Sing bare kan hukum gak didasari enggak. Realita. Agama. Oh, Nek di gatukno ambek agama lho dhewe urusan madrasah ya. Bukan zaman harusan. Tapi ya jenenge awake dhewe iki wong cilik kami doyo. Lah, malah wetik ya. Bahasa aku kena kopi sak seribu deh. Ya Kena kopi ini kental darah ini. Kan cekake itu. Nah, iki makan potongane kami. Telanya. Ya gini yo, kakak ya tapi kok nyebut kami. Oh, kok bisa dhewe penjo ae coba ya. Si gablek ngene yo. Maksudnya imang lo. Yuk, aku alano. Arek sing tak cukur ngomong. Aku liru tapi sing nyambut gawe iki aku. Jagani iki. Lah sing ngomong jaluk ya ngomong imam. Sing biasa karo nang nggon agak sugih aku. Iya tak. Kamu kok tambah aku sing dijaluk lho, Kak. Ya opo sih? Dunia terbalik. lah iya makanya kan sudah terbalik. Awal dari sedang tidak baik Kita baik-baik saja. Makanya wis oke lah disyukuri aja ya. Mesti nikmati aja. Aja tersinggung rek. Anjir gampang panas ini kan ini. Ya ini sejarahnya DKI tutup pabrik gak 1 kali gaji ngremeng. Ini sih gak oleh hairan. Gremeng. Sampai gunung rai di sini. Padahal arek ngono kuwi ya nek dadi jeragan.
Tadi kita IHR anak buah, ini kok Emang. Kalau bodoh cuma-cuma. nek perlu pas layanan IHR ngilang. Tadi awakmu kabeh yang kepina airan nyambut ke sing temen ae. Soalnya iki lho hasilnya. Oh cakep dah. Dari ini ya sing terlalu berharap IHR. Nanti yang menunggu berwaya-waya prediksi. Oleh saru iku wis alhamdulillah. Jadi wis aja salah mana yang nyambut gawe, sepenting kowe gak dipecat. Itu sing penting. Wis gak. Masih ini. Maksudnya bisa nyambut kabeh ya. Heeh. Masih